Dan wit sore ketok ledo semangat kanca-kanca ning ora gobyos kok ngono mak papane kene wademe ra jamak ngono iya nduk sowan ening dusun Nanggungan desa Tahunan Lama Kecamatan Tegalombo Kabupaten Pacitan kutha wisata ya mak iya Pacitan iki kondange kota 1000 goa. Mula kok sanggon kono goane. Ya. Jan bengi iki aku lan kowe sowan nuhoni dawuh timbalan pepundhenku Bapak Suparno. Kang sawetara wektu kepungkur, Nduk, ki rawuh ana gubuke dhewe ing Bedingin Sambit Ponorogo kono. Ngono ya mak. Iya. Bengi-bengi iki jan rada kaget aku. Tak kira nek sore rawuh jebule bengi. Ya ora apa-apa. Iya. Mergo kagetku ki nek dalan gone dhewe iki rak rada peteng to nek bengi kudu liwat sawah-sawah. Ngono. Iya. Hajate bengi iki, Nduk, gelar kelir sewengi utuh, sewengi natas. Banjur mengko diteruske Murwakala. Sing ngasta Murwakala sapa mak? Pepundhenku dhewe Bapak guruku Rama Ki KRT Sentoyetna Cinarita Redi Suta. Ngono. Iya. Wah, wontene kajate panjenengane Bapak Suparno Sagotrah nggone gelar kelir dibacutke Murwakala ing bengi iki merga kuwi ngluwari nadar utawa ngluwari ujar, Nduk. Ujare iki kepiye mak? Nalika laire putrane ya kuwi Dik Ihsan Ahmad Muzaki nalika semana nalika yuswa 7 dina ki nandhang roga utawa nandhang sakit mbok menawa nalika semana kena winastan madal saliring usada banjul kewetu nadare najan tumpung sak jroning ati, Nduk, Mak Parno. Piye mak? Sok kok anakku iki kena dadi wijining pangeran bacotake tedak turunku. Sok yen teka wayahe sunat utawa khitan bakal tak tanggapake wayang. Dalange ya ngarani mak. Ora, dalange ora ngarani. Sapa wae sing penting wayangan. Ngono. Iya. Mula bengi iki ujar mau wis ditetepi, nadar mau wis dilakoni. Muga-muga sak bubare iki manggih rahayu widodо tur basuki. Amin Allahumma amin. Wah, tenan kok, Nduk. Seneng banget aku iso sowan ning Pacitan, ning Tahunan. Ki ya jane mbiyen ki ya wis marambah makaping malah kepara sawetara wektu kepungkur ki ya sowan Pacitan. Ning nak urung tau nek sowan ning Tahunan Lama kene. Durung tau, Mak. Wah, jan monggo Mbak Lurah sepuh ki mbiyen wis tau wayangan ping 3 lho. Lah kira-kira ping 4 kapan? Ya mbok menawa engko ana wektu sing prayoga. Pepundhene dhewe Bapak Sento karo Bapak Puguh sing ngasta yen ora luput nalika semana. Ngono ya, Mak. Iya. Sowan ning Tahunan Baru, Nduk, iki komplit saka Bedingin Sambit Ponorogo. Sanggar Badranaya pengrawit sak sindene sak sonene kok bola-bali nganging apa to, Mas? Nggih, nganti rada bingung aku lek muni. Nah, rada feedback. Iki kira-kira apa kontrol sing nggon ngarep ki rada didohke ngono ya ben ora nganging. Nah. Oh, mepet gampang. Oh iya. Kaget aku. Jebule gampang. Maksudku ya rada digeser sithik lho, Mas, ben apa kono dicilikke ngono ora apa-apa. Ini ben ora terlalu feedback. Nah, ana. Ki pesindene 1 2 3 4 5 6. Nah.
Bae yo. Sing sitok ora nganggo parabola e. Iki Mbak Yuku, Mbak Mamik Seli. Sing kono dhewe iki Bu Sumarti. Iki ora nganggo kuwi. Bu Sumarti saking Cerabak Kecamatan Slaung. Sak tengenipun menika Mbak Marfuah saking Desa Bajang Kecamatan Balong. Wonten ingkang tengenipun malih menika saking Gajah Kecamatan Sambit Mbak Hani. Ingkang tengenipun Mbak Hani menika ugi saking Pacitan, produk Pacitan. Mbas Ferry. Aku mau takon nok, aku nek celuk piye nok? Mbas. Maksude Mbas ki apa? Mbak karo Mas dadi siji. Pacitanipun pundi menika? Kula tulaan, Pak. Tulaan. Kali ngene Pak Bowo niku celak. Oh, celak. Wo, sajake gawane ling ngendang. Wong-wong beda sahurup lho. L karo R kan mirip to. Kene Vera ngono lho lah. Lagi izin kok ya. Sing kene meneh iki Mbak Mike Maida iki saka Krebet Kecamatan Jambon. Wondene sing kene dhewe iki Mbak Karisma saka Badekan. Badekane pundi, Mbak? Watu Bonang. Wah, malah wis gandeng karo Purwantara. Biting terus Purwantara. Jan. Sindene komplit wiwit etan dukidul duklor dukulon. Alhamdulillah. Jan. Amat basan ngerti Ferry melu kok bingung polae. Ya, rumangsaku. Nganti kelambine sesak lho. Pengrawit Sanggar Bodronaya menika ugi komplit, Pak, saking saindenging Laladan Ponorogo, kepara saperangan malah saking Kabupaten Pacitan menika ugi wonten ingkang tergabung wonten Sanggar Bodronaya. Wah, alhamdulillah dipun sengguyung kadang campur sari Delayen Ponorogo ugi dipun streaming Juve Multimedia Record kalian Juve Budaya. Terus kula warga Pak Parno ing bilih wonten katebian saged dipun kabari wayangan disiarke secara langsung saged dipun pirsani lumantar YouTube mekaten ngono ya Mak. Ya. Wah, sowan ning kene iki nek ora ngaturke sing alus-alusan ngono sajake rung krasa nek wayangan. Apa, Mak? Ya dicaosi jineman sik. Jineman sik. Mangga menika wonten Bu Marti, monggo Bu. Monggo Bu. Senengane ling ngempul. Sapa? Roberto Wagimin. Ilham kok Wagimin. Wah iya. Indek ben bengi iki sing mayang sing kendang jaipong kuwi sing ngempul ngerol. Ngerol piye? Atraksi babang jungkir ning nggon panggung. Wah, kok malah kaya jangganong. Wah, Nduk, iki awake dhewe sowan ora ijen ora mung yoga sinden sak dalange ning ya ngajak kanca. Ngajak kanca sapa? Iki tuan rumah kene. Ning adate iki nek awake dhewe mayang Laladan Ponorogo Medion Magetan Pak Mas Gareng iki ya ndereke nek kapindhujon wektune iso. Iya, ngono iki jan rumangsaku kok ora tau ndekeke bokong nggon ngomah ki kaya-kaya ora kober. Lupute campur sari ya wayangan, lupute wayangan campur sari wis ngono terus nyucuk lan liyane. Mula kok jan rumangsaku keri-keri ki saya dedel. Oh, kandhani kok Gareng kok dilawan. Mas Gareng. Nah, iki sepedhaan urung iki. Ompun. Serampatke Mas Bowo. Wis luwar teko kono teko kene ujar Kanggana Mas. Nggih. Alhamdulillah barokah. Sajek jublek ngate iso duwe apa-apa aku iki gak gelem tauran kok ya lagi sepisan. Jan alhamdulillah Pak Parno. Nggih. Angsuranku sesuk ya wis bayar. Nggih, wong Mas Parno niku lho.
Nggih. Oh, bolok plek kalih kula. Napa nggih? Nggih Mas Parno niku lek jenengan kan cara asmane kan Pak Suparno. Nggih. Ning beda karo aku lek nyeluk. Pripun? Kebrok. Iya. Lah angger ning gigi ya ngebrok. Rono ngebrok katek ning baon iki lho urung les suket wis do ngebrok. Iya. Alhamdulillah. Nggih. Menika kitanipun ingkang putra D Iksan. Ihsan Ahmad Muzaki. Nggih kula dongane muga-muga dados putra ingkang saleh minggunane tumraping nungsa kelawan agama saged napa niku cita-citane tinekan dados bocah sing pinter, dadi bocah sing ngerti, dadi bocah sing kanggo, leres, dadi bocah sing ngerti marang aturan negara, aturan agama, aturan teng desa. Amin Allahumma. Amin. Mas Gareng. Wonten dawuh. Kalau ada teman menikah, betul. Panjenengan rak mesti mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Wah niku pun kunci, Mas. Nek D Ihsan Ahmad Muzaki niki kan sunat. Ucapane jenengan pripun? Selamat menempuh bentuk baru. Ning nggih benten kalih sakniki, Mas. Pripun? Wong jamanku biyen, jamane bapakanku kan ya tetake dukun. Nggih, calak. Gawakne gaman ngono terus enek jenenge apa ki lumpang esuk-esuk dicekel boyoke dituthuk mathuk ngono. Lah niku jamane biyen dukune Mbah Sair. Pundi niku? Lho, plosok nika kados Mbah Lurah niku nggih dukune Mbah Sair. Mula dadi lurah taunan. Nggih. Niku dukune dukun ampuh. Nggih. Rodok modern sithik dukune enek jenenge mantri. Nggih, mantri. Mantri. Oh, sakniki pun luar biasa. Nggih. Saiki wis dokter. Nggih, dokter. Saiki wis di remote. Apa kuwi? Iya, sunat saiki kan gawe remote to, Mas. Napa nggih? Nggih to, di laser. Oh, di laser nggih. Di laser kuwi 3 menit cetet ngoten pun Dadi. dadi. Bar ngono budal yang Ponorogo wis ora cethuk polisi. Wah, lah kok iso? Wis gawe helm. Oh iya. Oh, beten kalih kula, Mas. Pripun? Wong aku ya omahku ya ming pinggir kono, Mas. Nggih. Biyen ki aku ya melok warga taunan. Taunan. Pemekaran desa dadi loro, sing siji taunan baru, sing siji taunan. Oh, aku manggonku nang dusun pinggir. Kulon kono, Mas. Kulon bar pasar kulon kuwi teko omahku. Pokoke mriku wah aku biyen tenan Mas sunat ki ora kaya cah saiki. Pripun? Mbokku ki ya wong tani tukang toprak karo Dedamus kuwi. Nggih. Karo Mbok Deyati. Nggih. Mbok Dedarmi. Wah, lah mesakne kula ki nasib kula lek sunat ki nelekoso, Mas. Pripun? Omahku pinggir kali. Nggih. Mbokku ra tek duwe dhuwit aku ya digawa ning kali ngene dituthuk gandhik. Iya. Barang kula delok malah kaya ndas naga. Ning nggih mboten napa-napa. Nggih. Wahyu ingkang tinemu nika wujuding menika tetenger. Bilih kula pun sampun akil dewasa. Ngerti maling tatanan, ngerti marang budaya, ngerti marang agama. Mula wong yen wis sunat kuwi kudu ditingkatne sing sepisan ngajine. Sing kepindho ngilmune marang sing gawe urip, ngilmune marang sing gawe jagat jenenge salat 5 wektu. 5 wektu. Mula sunat niku cara Jawane diarani tetak, basa kramane diarani selam. Saka tembung Islam, mun nek wis nindakake tetak kudu mungkur ing saliring pangerten babagan agama, Mas Gareng. Luwih cedhak karo Gustine, luwih bekti karo wong atuwane. Betul, mula kena diarani jenenge sunat. Sunat. Sunat ke supaya nat niku natap. Weh. Su niku supaya ngerti marang tatanan, natap marang Gusti Kang Maha Agung. Bocah sing wis dikitane aja dadi bocah sing umbar-umbaran. Wah. Niku. Betul, ngerti marang tatanan. Lho. Ngugemi paugeran. Dulur nanggungan ki tenan, Mas. Nggih. Wah, kabeh iki saiki puasa usum porang ki, Mas. Kabeh do sugih-sugih kabeh. Wah. Paninane sae mriki. Lho. 11.000 e. Alah 11.000 ritek sing duwe ya gur wong telu tok. Wih. Pak
Pak Parno ki belas duwe telu tok nek wis iki wis nyang-nyangan suda karek 10 pira ngono. Kang Parnone nggih alhamdulillah. Mas Parno dalu menika sampun ngluwari paben, ngluwari ujar Kalingganata ketalipan dina. Ana kala sangka kidul ngali ngidul, ana kala sangka lor balik ngalor, ana kala sangka etan balik etan, ana kala sangka kulon balik ya ngulon. Balike ngulon. Kalek temu wahyune, kalek temu rejekine, muga-muga pinaringan berkah lan barokah. Amin. Allahumma amin. Nandur ketan ning pinggir kali. Tegese Mas. Wong sak nanggungan muga kabeh akeh rejeki. Amin. Nandur ketan ning kedha amba. Wong sak nanggungan muga-muga panjang yuswa. Amin. Nandur ketan ketane ireng. Wong sak nanggungan sing wedok muga-muga meteng bareng. Weh. Ngrepotne Polindes kok ya. Alah kok nyapa dadak repot ketok ndase ya didelepne neh. Iya. Alhamdulillah barokah. Nggih, ingkang lenggah menika beliau Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa. Nggih, wonten Pak Mbah Mantan. Mbah Darmono. Nggih. Alhamdulillah wonten beliau menika Bapak Dewan, Pak Giarto Yen. Oh nggih. Nggih, wonten Mbah Kasun, Pak Nanang. Mananang nggih alhamdulillah para warga masyarakat mlempak nggih sak nanggungan kabeh tumplek blek teng mriki nggih sing salok becek lek ora ya isin mlebu. Iya ya ora lho nggih kok nggih wong desa niku nuwun sewu lho Mas. Pripun wong desa ke paribasane gotong royong. Wong jenenge wong sak nanggungan nuwun sewu kula niku wau pun percados kalih Mbah Lurah Mbah Darmono jenenge wong nanggungan wong tawunan ki nuwun sewu Mas. Wong rasan-rasan ora nek. Ora nek. Wong ngadu semu ora nek. Wong gontuk-gontukan mboten enten. Niku wong lanang. Wong lanang. Wong wedok napa meneh? Sing ngelokne apa kuwi panganan ora nek. Sing ngelokne gawean ora nek. Wong sing rasan-rasan kumpulan ora nek. Eneke gur siji Mas. Napa? Nggawe status. Ya apa ora? Oh, iki kabeh iki kok ngene. Alah Parno lho wayangan opo ya kuat. Alah, Parno apa sotone asine rem. Gawe status ning mboten Mas. Mboten. Genepe wong urip ning alam donya niku ala kalih becik. Lek kabeh apik niku mboten enten. Nggih, anane ala merga ana sing apik, anane apik merga ana sing ala. Betul, ana awan, ana bengi, ana bener, ana luput, enek terang, enek damai. Nah, tanggir dagelane aku mesti ora udan. Lah niku. Iya. Pirang-pirang dina mayang udan ning kono. Lah asline nggih mboten niku. Pripun? Tukange terop kuat. Iya. Kok ya niku nggih sedaya niku namung ndedonga marang Gusti. Eling sing gawe jagat, eling sing gawe urip, duk rikala awake dhewe ditokne saka garwa ibune Mas. Iki ditak lairne wong tuwa ki kanthi rasa ikhlas lillahi taala, lair jabang bayi ceprot. Anakku sukban kudu dadi bocah sing pinter, sing utama, sing becik. Nggih, napa melih tenggene nanggungan niku nuwun sewu Mas. Agamane dhuwur-dhuwur. Termasuk wonten teng mriku nembe mawon dibangun. Napa Mas? Niku pondok. Wah, niku nggih teng pondok Tebu Ireng niku manggone teng mriki. Lirboyo teng mriki. Wah, aku mah taunan baru kok terano. Tahunan rapal salah aku terayu dipecat karo Pak Dar biyen tapi ra masalah bengkoke ning nggonku sithik tak corok. Nggih Pak Dar ya. Nggih kapunten sanget menika guyon parikena kalih kula niku saged sabet jagong kalih dulur-dulur kula teng Poko mriku. Poko niku pundi? Alah Poko ki kulon kono. Oh, Poko kulon kono nek Poko nek nanggungan ning Pait ning Grogol, Sendang pinggir Gombang sawan komplit kula sak desa apal kabeh. Nggih wong aku biyen tukang bang plecet tok. Ati apal. Jan marketinge mekar saja iki. Nggih, wah aku termasuk anggota lho Mas. Anggota cah kene kok padakne kok ya. Malah anggota. Nggih, alhamdulillah menika nggih wujuding tresna
teng budaya panjenenganipun beliau Bapak Suparno sekalian Ibu sinten? Bu Parno sinten asmanipun? Lagi Bu Parno. Senen to Bu Nur Safitri ta? Bu Nur Safitri. Mesti lahirnya dina bodo. Lah Nur Safitri kok Fitri Idul Fitri ki lahirnya mesti bodo. Nur kuwi cahya Fitri. Fitri ki sing apik sing resik. Nggih, metune wayah dina sing apik. Nggih. Enten nggen kula niku jenenge sapa Cikrak. Weh. Enek sing jenenge Buimin. Nggih. Tukang geder wilali aku. Pak Joko niku. Pak Joko. Nggih. Niku. Wong piyayi mbiyen ki lugu tur lugas to Mas Gareng. Nggih, metu. Laire dina Senin dijenengke Senen. Laire dina Rebo. Ya Rebo. Sok ya Buimin, Buinem, Boyem lan liyane. Mbok ora duwe. Kok iya termasuk gedeku. Mula kena diarani lahir ceplot slamet dijenengne ya slamet. Slamet. Kados kula piyambak nuwun sewu. Bocahku biyen cilikanku kloro-loro ya tinggal toprakan karo Dedamus kuwi. Nggih. Mula gen urip aku dijenengne Kabul. Alhamdulillah kabeh dinggo presiden nganggo. Nggih. Dewan nganggo. Nggih. Terus Pak Lurah nganggo. Nggih. Muga-muga pinaringan kabul. Mboten enten muga-muga pinaringan Pak Darmono. Iya. Ngapunten nggih Pak Dar nggih. Dangu mboten gojek kalian jenengan lho kula. Wis rikala pun pinten taun mawon nggih Pak Sento pun sowan. Nggih. Pak Puguh sampun. Nggih Pak Manto sampun, Mas Nardi sampun. Nggih. Jenengan Dereng. ya udah ngomong ae. Wis piye kono carane to, Reng? Wah, gorong-gorong telung truk wis cukup po. Nggih Pak Dar nggih. Dongakne muga-muga kathah rejeki. Amin. Muga-muga awet sehat slamet. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah teng Pruwika penotone kabeh marep rene, Mas. Nggih. Enek siji marep rono. Nyapa kae? Nguyuh. Ya. Alhamdulillah. Nggih. Nggih, jan tenanan kabeh do ngerti teng agama kabeh. Ya saestu nang mriki kok. Nanggungan ki kabeh pokoke salate tertib. Luar biasa. Jam 3 mau aku delok lokasine nggone kebrok ki nggih ngendi to. Wah, teng mriku teng nggene musala. Mriku langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dulur-dulur mriki langsung geruduk. Salat kabeh. Nyang baon. Nyang baon. Luru coplok pumpung pik 11.000 Mas. Alhamdulillah barokah. Nggih, guyon parikena disambut menika dulur-dulur kula wedok sing pun cantik-cantik ayu-ayu. Wonten menika campur sarinipun. Campur sarinya ada. Badranaya. Nggih. Monggo pinarak nggen kula ning nggih setunggal-tunggal mawon lek kabeh ngetek-teki sego. Aku wis ngantek wedi ora wani gawe status. Ha Badranaya karo tukang son kabeh nang nggonku entek. Wong 50 mak geruduk. Lah nggih to pitik gur loro wis dingklang. Kok cepaki jajan awet Mas? Alah pun kurang-kurungne pitik lho Mas. Jane. Nggih. Pitik loro kok kurung. Lek diculne nulari kancane ya. Ya alhamdulillah mriki niki budayane lengkap. Lengkap napa mawon Mas Gareng? Suwargi Mbah Carek, Mbah Suparno menika nggih ngasta dalang kados panjenengan. Oh gitu. Nggih, menika termasuk dalang sejati. Oh. Damel ringgit piyambak, nata piyambak menika suwargi luar biasa. Bapak Suparno Carek. Nggih. Ingkang angka kalih menika kondangipun ketoprak. Ketoprak. Nggih, niki wonten sedaya niki dulur-dulur toprak kabeh. Sing kepruke welek dhewe sampean pengen ngerti. Sinten? Ladi lho. Iya. Mesti jak sepelan pun celincang kancane. Iya. Kancane ngedek di circle dhuwur ya mawut to kok ya. Kok ya wapal kula. Teng mriki bola-bola niki kula ke wapal. Buyati. Budarmi niku nggih sinden. Oh ngaten. Sinden Budarmi nggih sinden Buyati nggih sinden. Pak Damus niku pengendang. Oh, riyen niku nuwun sewu. Nuwun sewu. Upamane lakon toprak Mas. Minak Jinggo Mbalelo sukses. Minak Jinggo Mbalelo sukses. Enek Lutung Kasarung sukses. Heeh. Enek siji sing ora sukses. Napa? Apa kae jenenge Wahyu Mpeng Waja. Topeng. Ya napa Mas?
Topeng. Oh ya wis, gara-gara kuwi geger karo wong tuane mburi kok. Oh enek kono enek jenenge anu lakone kabeh bening kok bareng lakon sing kari dhewe iki Wahyu Empeng Waja terus Ha sing mimik mere nyonyor kok ya. Mbak Damus kuwi kok ya. Alhamdulillah barokah ditanjakne siji mbok sindene Mas Gareng. Nggih mumpung pengendange Mas Bawa ya sangka Punung Pacitan. Sangka Punung Pacitan. Nggih sing ngendang bocah isih bergas kelas 3 SMA. Weh, nggih. Alhamdulillah. Isih lagi kelas 1 kok. Kelas 1. Kelas 1. Kaya wis kelas 3 lho. Kelas 3 ki sijine kae. Oh ya ditanjakne niki kula derek panjenengan. Oh, jenengan sing milih. Niki ta? Ah. Sik aku tak milih sing ndi ya, Guys. Mesti milih iki nggih. Sing ndi? Iki. Ya iya. Kila sing campur menik kaya benik tek lho. Tenan nggih, karisma. Iya. Terbagi Mas, Mbak Karisma kembali jeneng. Duduk. Pripun? Jadi kula keten iki nggih ewuh lho. Ewuh perkara napa, Mas? Yo buke cacahi melok. Wah. Aku lek karo ngene iki nggih piye to Mas? Mas nggih. Bocah menik-menik kaya ngene iki lho Mas. Sajake ingin. Oh, ora ingin aku. Wis hawane wis adem pisan. Gek cetuk yo karisma. Heeh. Wilujeng dalu, Nok. Wilujeng dalu, Kakung. Ya. Modiar ora kowe? Modal. Ya Allah. Sumpah aku ki lek dikumbah banyu angget jek gurih. Lho masa aku iso entam umurku iki sik lagi 13 tahun. Ngoten. Dereng ulet nek ngoten. Dereng ulet. Nduk iki arep besar kowe aja nguwatiri aku. Ulet ki pitik utawa wedhus arep dibleh. Pokok ya wong ki ya najan tuwa ki ya aja kong ngono to. Paling ora ya mbah. Malah saya nemen. Saya nemen nek kuwi. Oh ya ora sambah. Tak baleni nek ngono. Ya apa-apa. Wilujeng dalu Kang Mas. Oh nggih, wilujeng dalu Nok Ayu Karisma. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah Karisma. Kene iki lho. Kene lho. Tak goleki rono, tak kira mlayu rono. Aku di Mas. Tak kira bablas yang kandang kono. Oh iya. Kok ning kandang, masa mentok. Yo engko tak gawe mentok-mentokan ra masalah. Nggih. Kelas pira, Nduk? Kula patute kelas pinten? Ya lek kaya awakmu ki patutan kok. Pripun? Patutan TK yo patut. Patutan ki anak. Lah yo nggih TK niku nggih patut to. TK niku tegese takdir kuasa. Takdir kuasa. Nek SD yo patut, Mas. Lho patut. Tegese apa, Mas? Sudah mulai datang. Lagi lho. Mas Jok Luduk dek iki WA iki lho. Terus netrone dek iki lho. Sudah mulai datang. Tenang. Sak terusé Mas SMP, Mas. Sudah mulai pacaran. Terus SMA. SMA, Mas. Sudah mau dikasih anak. Ya urung no kok saya sekolah Saya sekolah toh? Ya sekolah kok. Kelas pira, Nduk? Mboten sampun lulus kula. SMA kuliah? Mboten, SMA. Alhamdulillah. Neng ndi, Nduk? Kula SMK 1 Ponorogo. Alhamdulillah. Cita-cita selain jadi sinden jadi apa? Cita-cita, Mas. Kula pengennya dados dagelan jane, Mas. Awakmu toh? Heeh. Ora sah. Lah napa, Mas? Lah aku ora payu. Aku wedi sik aku lek sampe muni ngono kuwi kok. Kelas 3 SMA sampun lulus. Nggih, sampun. Niki sowan teng dalemipun Bapak Suparno alias Mas Kebrok. Masa nggih ngoten niku to?
Mungkin jenengan sing gantos. Lah ya ora to. Wong saya Pak Parno kok iso. Ya kuwi mau lek nyeluk kene brok kebrok. Ora ngerti lek dhewe Pak Parno ndak roh. Iya. Wadanan kok ya aja dibolak-balik. Kaya awakmu ngono kuwi lho. Pripun, Mas? Mbak Karisma. Cara ning omah awakmu kan ya nyeluki nyandi simpen, Geng. Lho kok simpen? Ya sapa apa cikrak. Oh kulino nggih. Nik nembang ya, Nduk ya. Nggih. Slendro apa pelok? Ya Mas Slendro mawon. Slendro. Slendro. Slendro Pak San. Lagonipun apa? Nduk podang kuning. Podang kuning. Jan esuk awan. Aku ora iso turu. Kaya geseh kok ya. Podang kuning dibawani napa langsung Mas Purba? Dibawani Mas Setiawan no. Mas Setiawan, Bu. Coba perhatikan potongan rambutnya baru loh. Mas. Pripun? Wong lek teng Ponorogo kan pun biasa to Mas Nggih, Setiawan. Lah nggih. iki kersanipun pirsa dulur-dulur nagungan. Dok, Mas Setiawan, monggo. Monggo. Mas Arjo Setiawan. Entang bali kula napa satyane kelakon. Selamat malam Mas Setiawan. Wilujeng dalu Mas. Ada inspirasi apa kok rambutnya dipotong pendek? Kersane radi enteng. Oh. Iya. Mas Purba. Pripun? Sik kula nulis sik. Nuwun sewu Mas Setiawan. Pripun Mas Gareng? Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Mas kok beda to Mas? Apa nih? Lek jenengan nuwun sewu wilujeng dalu Mas Purba. Nggih, wilujeng dalu Mas. Lho, wilujeng dalu Mas. Wilujeng dalu. Lek iki beda kuwi. Lho mau lho, logatmu kaya nek alun-alun. Iya. Ora. Reng. Sepi Mas. Telitinan. Setiawan mang sandale pas apa ora? Pun pas niki wau. Lah iya. Aku mulo aku iki kelingan terus tajak mayang ning keraton ki sandale kok iso sisian raro lho. Oh, Mas Setiawan niku nggih tanahe priyayi kang Saking fokus. Saking dengan fokus. seni dan fokus dengan budaya. Iya. Ngantek budaya kleru ki bendina digowo. Iya. Lho, kok ya. Saking remene ngoten niku. Nggih. Monggo. Monggo Mas. Bawa podang kuning. Podang kuning. Lah. Gareng. Monggo. Nadyan wujud temong peksi. Lah elok iki suarane elok iki. Ora tak terus nih. Itu ke termasuk support dari Badrono. Ya awakmu ke kudu bombong. Support piye? Apa? Wiwit dikeploki bareng rampung dikeplaki kok. Kok kulino, kok aja mbok keplaki. Saduk. Oh ya. Nggih, ayo. Ya. Hagawe talining brangta. Lulus kuliah tahun pinten, Mas? Tahun Kok iso Tahun lali? niki lagi rampung. Mas Gareng. Alhamdulillah. Wonten pundi, Mas? Wonten Ponorogo mriku. Oh, Ponorogo. Nggih. Unmu SMA teng bene Unmu napa teng gene IAIN? Boten Nggih, diisi kampus Surakarta kok. Kok ya aja omong jare ngisor omong lulusan Du Banteng. Oh, wis tutup lawas kok. Ngisini-sini kowe. Pun Wis tutup. tutup mriku. Ngisini-sini awakmu. Aku biyen nek rono metuku kicir kono medun. Kula nggih gelo mriku tutup ya. Terus monggo. Lah kok iso gelo lho. Bareng kula pun gede malah ditutup lah nggih. Rugi kula. Awakmu arep pengen rono. Iya. Kowe arep pengen rono. Nggih. Aku melok. Lah benjing Mang Pinarah. Aku ki ning kono ki duwe cerita lucu Mas Gareng. Pripun Mas Purba? Aku mbiyen rak mantri bank to kerjaku ning bank. Betul, betul. Survei iki dikai alamat. Duh,
kok nggone ngene ya. Nggih pripun teng mriku niku gawe ro ngoten napa? Iya wis tekan jero wis indah-indah kae kok wis ngono kae. Adem teng mriko. Adem tenan. Kok iso adem ku lho. Lah full AC ya. Oh, Angin cilintisan niku. Oh, tak kira nggonmu wis ora ngalor rono. Mangga. Halus manis nang make oper nggih macange. Oke. Monggo Mbak. Karis. tak geser mriki. Nggih, ngopo monggo ki ya ora ono. Mas Setiawan. Disawang sing pas Mas Setiawan. Disawang sing becik. Nggih. Ya kowe cedak kono to paling ora ki ya rada piye to wong ayu. Kula nek ngertos Aku ngeten. dredeg lho, Mas Gareng. Lah kok pripun? Dredeg aku. Karo Mas Setiawan ki dredeg. Ora usah Aja dredeg. ndredeg. Ngono. Aku biasa nek dredeg ngompol lho, Mas. Iya. Lah iki medeni. Karo Mas Setiawan dredeg. Jajal aku tak cedak. Kaya gareng kuwi nek dredeg udo malah. Wedi aku nek. Lha kowe ora wedi asine. Kowe ora wedi. Lah piye? Gila. Nyapon Aja lungguh, aja lungguh. Kuwi swara ganteng kok setruk. Pengen cedak Yumar. Kok ya Setiawan. Iki kan nek ditandingne karo rol toprak pati sing mok teliti ndek mben piye? Nah, kene kabeh rol toprak lho. Kuwi Ya tak kira iki nek ya meneliti ketoprak jebule kok meniti apa jenenge meneliti sirahe ucil toprak kae kok iso gilap iki piye kae. Jan. Maka Lanjut. Golek isi pedang jeneng ditetehke no, bawane ditetehke. Rada cedak ora to. Gamelan karo campur sari dibedakan. Ya marep rono. Aku Ya. nyedak wong ngalih. Ora. Marep rono. Mas Gareng. Sawanen kok. Ngopo to kok ya? Aku penak ning kono. Oh senengamu karo Yumar. Nggih. Jane mbok pelet apa to Yu? Ora kok karo Yumar. Karo sapa? Jatuh cinta karo Bu Sumarti ku lho. Lah nggih Yumar. Lah ya Yumarti. Yumarti kok ya. Saya Ibu bunga hatiku. Suara kok apike kok ngono ya, Reng. nggih wong papane dasare ganyep adem. Niku nggih kan cara amunisine niku kan nggih kebak to. Nggih. Dadine kan nggih ngeten iki, Mas. Kaya Pak Gareng mau sore mau bingung lho, Reng. Napa? Oh ya kono Pak Gareng kono ya Pak Gareng ya. Bingunge tempu di Pak Gareng sing kenong kuwi lho. Nggih. Bareng kebelet ki mau mlawi ning jeding kono. Terus Kok sambat lho, ning endi ki Mas? lah kok saged ngendikan ngoten? Iya. Kok ya kulino to. Kulino wis to lek masalah ngono kuwi resepe niki pun wonten, Mas. Nggih, napa Mas? Lah peri wi Oh. Vitamin niku. Enggak. senar ning Bori ngene. Iya. Enggak. Mas Maman. Ya. Ora usah guyu. Iku guyu wis kulino digeret ning Buri. Iya. Kaya apa to? Mangga. Anding bisa dadi tombo sampun macange Nggih. Dirampungke lho, dirampungke lho. Ya. Ki langgam saramban bareng ngono di Siragentina. Nah. Ya. Podang kuning. Ya Mas, dados. Yuk.
Jan. Suwe ra ketemu lho, kuwi pirang-pirang sasi Mas Setiawan iki izin ra iso melu terus. Nggih, wong jope mboten tau leren. Nggih. Sambil menyelesaikan studinya. Alhamdulillah, muga-muga pinaringan berkah barokah. Amin. Wis dititahne Gusti Kang Maha Agung, wis duwe titel sarjana, digunakne kanthi becik lan apik, Mas. Betul. Kula pendidikan ilmu agama itu harus seiring sejalan. Seiring sejalan. Hidup dengan seni kita menjadi indah. Hidup dengan ilmu kita menjadi mudah. Hidup dengan agama kita bisa terarah. Kula telu-telune ku ora kena dibedak-bedakne. Nggih. Ngerti ning agama gedhe karo wayang ora kena. Wah, wong pinter arep pintere seniman ya ora iso. Nggih. Mula wong ki lek wong pinter ora seni mesti stres. Leres. Oh, niku pun jelas niku. Mula wong agama ya kudu ngerti seni, wong seni ya kudu ngerti agama. Leres. Mas Gareng. Nggih, pripun? Nalika para wali zaman Demak kawiwitan rumiyin, kesulitan menyebarkan agama Islam, sarana yang paling mudah itu menggunakan wayang. Betul. Meskipun wayang itu bukan karya para wali, tapi para wali itu pandai memanfaatkan wayang sebagai media dakwah. Nggih, mula saka niku wayang jenenge wajiba sembahyang. Ringgit sarine nganggit nggih Sunan Giri sing ngati niku mula watak-watakipun pun teng mriki nggih enek Baladewa nggih enek Puntadewa leres enek Kresna nggih enek Janaka Sengkuni mriki nggih wonten oke ta mboten kula ki tekok mboten lho lha aku ki terus baluwi takon no mboten Woe tekane nggih niku kula kebake kamulyan negara donya niku wis pun komplit. Nggih. Sing dadi Sengkuni yenek. Enten. Sing dadi Dursasana yenek. Enten. Sing dadi Janaka yenek. Nggih. Dadi Baladewa yenek. Gelaring kelirisining kotak tan prabeda cacahing penemu manungsa ing alam padang. Leres Mas Purba. Niku mula dengin iki Mas Parno niku pun boten kleru. Pripun? Niku niki nanggep wayang ora kleru. Wong nggih. Niku wong nggih nyempulurne uripe sok ben piye anake ki supaya ngerti nek tatanan. Leres. Niku wayang niku pancen kebudayaan asli tanah Jawa wiwit kuno. Nggih, Kitab Sutasoma sampun menyebutaken Mas Gareng, sampun nyebataken. Hana nonton ringgit manangis asekel mudai depan. Lho. Hana nonton ringgit. Hana nonton ringgit nonton wayang. Nggih. Terus Hana manangis asekel mudai depan. Wong-wong ki padha nangis mergo ternyuh nyawang adegan-adegan nggone wayang. Leres Mas. Niku jaman semonten pun sinerat ngaten menika. Nggih, wong manungsa ngendikane bapak-bapak, pro-pro, Mbah Kakung, Mbah Putri menika manungsa kan jalma kang tinitah. Leres. Awake dhewe biyen sok ben piye nasibe durung ngerti. Nek yen ngerti tatanane kados keten miris. Nggih. Kula nggih alhamdulillah Pak Parno muga-muga pinaringan rezeki ingkang barokah. Amin. Ditanjakne Mas ya. Nggih. Wonten Mbak Mike. Nah, iki sing rada gawe jaipong Mas ya. Iya oke. Sing rada gawe jaipong pokoke sing sepote Mas. Sepote nganggo jaipongan iki. Sing ngedram nyanti nguyuh lho. Kok iso. Ya ora apa-apa kok disambi ya. Oke, monggo sing pokoke penting nganggo jaipong. Ayo Mas. Mas, dados. Ayo Mbak Mike. Wilujeng dalu. Pripun pangertosipun Mas Gareng? Saya gak kepanggih Mas Gareng. Ya ampun, saya bagus to Mas jenengan, Mas. Mbak Indarti merem riyen, Mbak. Mika. Napa Mas? Kuri lagi. Penak apa ngeri? Ya penak ya campur kok ya.
Iki mau sing kaya bledek wae ra ngono. Awakmu aja ning kene. Pripun, Mas? Aja nek kene. Pundi? Engko tak WA. Kulino kok ya. Tak kira arep bales. Oh ya ora kok ya. Ora bales ya bahaya. Bahaya koloso. Ya ora bahaya to, Mas. Lah pripun? Hobi kok. Woi. Wong edan. Nggih. Niki sowan teng panjenenganipun beliau Bapak Suparno. Bapak Suparno. Kajatipun tetakan ingkang putra Mas Iksan. Iksan Ahmad Muzaki. Dongakno dulurku lanang. Nggih kagem Mas Iksan. Ya, Mugi dados putra ingkang soleh, berguna bagi nusa negara dan agama. Nggih. Amin. Dongane sinden ki mesti mati. Nggih lho Mas, Ning urung-urung aja ngate kenal sinden. nggih. Dan apa? Bahaya. Lah pripun? Sangu ora tau moro nyang kantong. Oh, Nyang nggon pulsa. nggih mboten kok ya. Sekarang sudah berbeda. Mas Gareng, Betul, Mbak siap. Mika, Nggih. jebule kathah sing nobar niki. Oh. Lah nggih. Niki Pak Yatno ning mboten saged nderek dek wingi. Nggih izin menika sinambi nobar ngersake gending langgam ngujiwat. Ya gending langgam nipun. Nggih langgam ngujiwat. Nggih. Terus menika ugi wonten dijoglo Pak Suharno Karangkepuh. Oh, nggih. Ngeraket balong nyuwun lagu ayang-ayang Nggih. dan pujaningsih. Betul. Katur Mas Gaplek, Mas Luki, Mas Wahyudi, Mas Edong. Nah. Salamak zeruk iki apa iki? Alah, Ketoke tukang lepo iki. nggih, wong Seruk Mas. Iya. kok iso tukang lepo lho. Mas Zeruk ngono ki. Ya Pak Seruk. Ugi menika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Pak Dalang, derek wungon mugi lancar ngantos tancep kayon. Amin. Pak Waris Sugiono, Amin, Surabaya. Amin. Gubuk Asmara Pak Dalang. Oke. Nggih, mangke Oke, saged oke, pun oke. aturaken. Nggih, aku manut awakmu, Nduk. Niki dipun paringi napa riyen? Nggih, pokoke sing penting rada gaya-gaya. Gubuk Asmara dulu. Gubuk Gubuk Asmara. Gluduk Asmara. Nggih, nek mbok menawi menika Bu kula wonten bilih badhe minggah panggung dipun Pak Parno bersama Ibu nanti naik panggung. Nggih to. Kang Nggih. Parno kebrok karo ibuke. Bolak-balik kok ngono ae. Oh, goloplek, Mas. Ya, Mas. Nggih. Niku manu mawi bawa. Wah niku langsung mawon. Langsung boleh Langsung. pakai bawa Niki juga wonten sing silakan. badhe bawa. Sinten? Enak to sing. Nggih. Sinten? Mas Sahid. Wah, oh, Mas Sahid. Mas Sahid. Oh, Pundi tiyangge wonten piyantunipun? pundi wau nggih? Priyanipun pundi Mas Sahid? Monggo mriki Mas, monggo mriki Mas. Monggo, Duduk. Mas Sahid. Tiwas tangan Sahid. Monggo, Dek. Jos. Mas Sahid. Monggo, Monggo mriki. Mas Sahid. Ya kok ora jedul. Mas Sahid Pun tepun. bubuk ta Mas. Mas Sahid. Priyanipun pundi Pak? Mas Sahid. Menika tasik OTW. Mas Sahid ote. Bapak Mas Sahid. Mas Sahid. Mas Sahid. Hey. Oh, mrojol mriki. Oh, Mas Sahid ya. Monggo Pak, monggo. Mas Sahid. Nek kene lek niku sing paling mriki niku nggih sing paling angel ditanggulangi mriki ngenten. Sinten? Walang sangit. Nggih. Oh, iki Mas Sahid kok Nggih, rasa. lek nang mriki. Sugeng dalu bocange. Nggih, sugeng Pangapunten niki krudukan asrep. Mangke mboten napa-napa. Nek cara biyen nggih ngoten niku, nonton wayang niku mesti krudukan sarung, Pak nggih. Nggih. Kersane wangun kok. Nggih. Krudukan sarung sangune kacang godhog. Wah, Jajane tuku kacamata gedhog abang kae, taline karet candolke nggon kuping. dolanane paling pentingan, Mas. Napa? Klothok. Biatun mriki ngenten kae wong elep apa piye ngoten. Boten, Wong boten. piyayi budaya lho mriki niki, Nggih. Mas. Nggih. Piyayi budaya sedaya. Pancen malah wangkun ngaten menika. Wong kula piyambak nek nonton wayang nggih kalungan sarung. Nggih.
Derek wongon sedalu Padalang. Nggih, Mas Said, monggo matur nuwun sanget malah kok ya. Nggih, monggo. Niki bawanipun gubuk Kasmara. Monggo. Nun pangapunten nak grodah-gradul niki. Ampun to kula pitados nek panjenengan wis jan kok ya. Monggo. Monggo Bu. Ya. Nadian. Kok Nadian? Lah ngoten iki lho. Angge podang kuning no. Nyingkar nyingkur. Nak mboten diklarokne kan mboten fokus. Oh iya. Nuwun sewu Mas Sahid. Nggih. Priyayi nanggungan, priyayi taunan niku pun tok budaya. Kleru bener niku. Waduh wae. Nggih. Ora nek bedane ngono to Mas Maneh. Kanca-kanca josi teknik. Menika ugi nobar Mas Gareng. Ijin siap. Nggih, monggo nyingkar. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar Padha Mas nuwun sewu Mas Purba. Pripun? Mas Jo klitik kondang. Nggih. Mas Komet dodok kondang. Kondang. Ning sik sugih aku. Pripun? Dagel iki sik sugih aku. Lah kok ngenten? Lha aku lek nggawa-nggawa gamelan dhewe. Angge keblese sithik ya ora apa-apa kok ya. Monggo Mas Said. Nggih, monggo dipun lajengaken. Sugeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu no. Mriko geden mriko. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo Pucange. Sugeng dalu Mbak Ferry. Nggih. Nggih, alhamdulillah dalu punika sowan wonten dalemipun Bapak Suparno. Bapak Suparno. Pak Suparno. Nggih, kanthi hajat kitanan Pak Suparno. Heeh. Lha nggih. Kitanan putrane Pak Suparno. Pak Suparno kok Pak Suparno dikitanke. Pak Suparno dikitanke. Entek kondakan. Lha nggih, Pak Suparno bingung. kula nggih bingung lho Mas. Lah Pripun? Nek Pak Suparno disunatke lagi nganggo apa ngono lho. Nganggo apa kuwi aja radane gedhe lho. Lah iki wanita rai naga. Lah kene kok empeng waja. Kita itu dumpeng pojok nek Lha kuwi apa? kaos kaki. Kaos kaki kuwi. Kaos kaki gitu. Aja diungak kok ya. Iki ojo dongak Mas. Alah tunggal lanange koyo. Iya. Aja to kok ya. Ya sik kene tak benekne nduk wong ayu. Oke, terima kasih. Ya tak benakne. Ya alah jan bocahke kok ya. Wis tak benakne kok ya wis. Tak benakne wis aman. Rada ndretek ning sisih engko klumpuk. Kok malah mleyot. Mbah nggih lho. Wah, tanggapan kali kula iki kula golek nyatek bingung. Nggih, klumpuk ning mburi. Lah nggih ngoten niku kuwi jenenge ngenekku iki duwe sikil Mas, makane jalan-jalan. Mlaku. Kok ya Mlaku. Alhamdulillah barokah Nggih. Peri Mas Peri, Nggih. sowan Pak Parno, nggih niki ngibur dulur-dulur laladan nanggungan. Desanipun Taunan. Wonten. Menika Mbak Lurah tesih lenggah. Nggih. Mbah Mantan lenggah. Lenggah. Mbah Kasut tesih lenggah. Nggih. Pak Suparno napa melih. Mbah. Iki gegojekan karo nyanyi karo nembang. Oke no. Yes, kaya Gareng iki diam-diam karo Ferry iki ndek anak siji. Oh nggih lho Pak. alhamdulillah Mas, kula duwe anak siji karo Peri. Nggih. Terus ora nek ndase. Kur jempolan tok no cirik ngono. Nggih, kaya jan Iya. sinden ayu dhuwur mriki nuwun sewu Mas nggih. Pripun? Mulus. Nggih. Niki Gandewa Pinentrang. Gandewa Pinentrang. Oh, jan Bangkeane nawon kemit, nawon kemit. pupune hamokang gangsir. Drijine Mas. Pripun? Kaya rempangan jahe. Jan. Oh, terima kasih nggih Mas. Aku nek dikono niku atiku lara lho Mas. Ati ki ra nek kono. Kene. Wis pindah to? Wes kene Wah, ati lah, kene atiku loro. Per ya nembang ya Duk ya. Nggih. Ya, wis nembang sing penting gayeng. Nggih. Kowe pelok genten pelok ya. Ya kudu kok. Ya. Slendro. Nggih, Oh, slendro. Slendro. Oke.
oke. Ya. Iki dipun bawani napa Manut. Bawane ketoke dua suara iki. Ya. Kula nuwun langgam cinta mboten. Langgam cinta. Apa iki? Cinta bertepuk sebelah tangan. Cinta bertepuk setengah tangan. Apa kuwi? Sebelah tangan. Apa kuwi? Tresno sesisih hasto, Mas. Oh, terus no sesisih astro dadine tangane kideng. Oh, piye to? Cinta bertepuk sebelah tangan, Mas, ora kidek. Ya wong lek tepuk siji apa ya kentek. Dene wong loro. Lamun. Iki jane enek sing pengen beksa karo awakmu lho, Per. Oh, ya sinten Sinten? Mas Wagimin anu Mas Ilham Kalih Ilham karo Ahmad. Mas Ahmad. Mengke lek pun nembang niku saged mawon. Yoga kuloro iki kita lek kewareken konsentrat iki jan. Digedhi ngono saja. Monggo niki. Slendro songo, Pak. Iya, sapa mau slendro 11. Lah kadang aku nggo gamelan dhewe lho, Mas. Aja kaya aku ki traya wong hebat. Tindikan yo ora tau melu kancane. Ya. Monggo Pak San. Rina wangi sun memuji Mas, Pripun? kula kok curiga. Pripun? Tapi kula tak lungguh nggih. Nggih. Ora apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, paring ana selamat. Wilujeng boten enten antalan Allah perlu. Iki mbok kira awake demet opo to, Mas? Alah. Ngurung ambumu kaya danyangan. Cobi lho kula Mas. Nggih, dikatake. Gusti ingkang kawasa kuciwa Piye? Kula mboten penasaran. Piye? pripun? Jebul lek dikempitke cilik, nek Iya. dipegagane gedhe. Suarane. Ala mongge sapa? Apa? Pambekane koh. Alah apa lho Mas lamung sak mlinjo lho kira. Ya. Kula tak lungguh melih Mas nggih. Nggih. Ya Allah. Gaweng. Tenan kaya jahe gajah panenane Mbah Darmono. Jahe gajah niki jan grogol akeh ini. Matur sembah nuwun nggih Mas Gareng. Wong ayu. Rodok mepet ya, Nduk ya. Kuciwa kang tak rasake. Kula kok demen dolanan iki nggih. Nggih. Mengke kesleo lho Mas. Ora. Aman. Nglabuhi wong kacit. Lah kok iso nesu lho. Iki telak lho Mas. Lah ya arep telakan apik takene iso kiwi. Modele kaya gerojokan kali. Ya, terus kuciwa kang tak rasake. jajal utamane awakmu ki rasa jajak kemayu. Depi Mas. Wibawa. Oh nggih. Jajal wibawa ya. Nglabuhi. Apa bro? Wani tenan apa piye? Wani aku ya. Alah. Kowe ya lanang aku ya lanang. Alah iya lah wani gelut kono nang mburi. Oh. Wani apa piye? Wani aku. Mburi ngendi mburi kene gampang. Aku lagi krungu abape wis mahfud sik. Wong kang citra tresno Hop, iku urung tak balik niku iso cilik lho. klokor Mas. Lah iya kok iso
sasise hasta endahing bebrayan semu Mas Purba Pripun? tak dipaidi ki ning jero ati mesti mundine ngene. Piye? Amit-amit jabang bayi. nggih nggih iki mbok menawi enten ingkang napa Mas Ngandut. bobot nggih ngebuk ping 3 Bu Terus amit-amit jam bayi yo ya. Kacut Mangga. Gusti Kaya titen men to, Dik. cilik iki cilik Oh, cilik cilik ya cilik. Gusti paringono marga Per. Pripun? Aku tekok. Nggih. Bokongmu ki asli apa mbok sumpel? Iki to Mas? Iya. Iki kapuk Mas. Kok bokong dituthuk kok. Loh, duk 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 duk. Heeh. Ini tuh kapuk ya. Nggih. Memang pernah ngerti kelenteng tok kowe ngono kae lho. Berarti bokongnya lek asli mundine duk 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 ngono ki. Lah iki piye? Jajal ya. Ojo bahaya. Aku ki mogur upamane lho kayak wong loro kan yo padha glute kok. Ora kena kok. Kalih kula niku muhrim, lek kalih niki mboten muhrim. Lah kok iso? Ya iso. Wong padha lanange lho, ya muhrim no. Ya wis ya wis. Engko nang mburi kono ya Per ya. Oh, Ada ndak gampengan kono. nek kebonan kono ya, Ya, Mas. jan kok ya. Oh, enak ngene iki lek bar mendem ya ora konangan. Wong edan. Ayo nduk Per ya. Ya. Monggo. Aksan wesu. Monggo. Yuk. Parno niki. Nggih Mas Gareng. Wonten dawuh. Ada Pak Parno, Wonten. ada Pak Lurah, ada Pak Kasun, Betul. ada Mbak Lurah Sepuh. Nggih. Ingkang kasuwun minggah rumiyin ingkang pundi? Niki Pak Suparno rumiyin. Pak Suparno, Mbak ingkang menggugati. Mbak mantan ketawisipun pun kundur napa pripun Bang? Dereng mboten wonten pun teng mriku. Oh nggih. Pak Parno. Nggih. Monggo. Nggih. Pareng minggah panggung, Pak. Monggo. Duduk. Ketawisipun saya. Oh ngaten. Pak Suparno saya, Mbak Lurah nggih saya. Oke. Nggih, niki Nggih. mumpung dulur lanang saking Ponorogo, siap Nggih. siaga. Siap siaga musiknya. Betul. Oh. Nggih, weh. Nggih. Tenang Kalau ya. di saking Mbak Marfuah rumiyin nggih. Iya, betul. Nah, Nggih. tadi ada yang ngersake ayang-ayang. Ja. Nggih. Kayak setelmen lho. Nggih. Terus kali niki kowe kula sinden Mas Gar. sinden campur Nggih. bakul kasur. Iya. Nggih. Kula kita empuk. Nggih. Sowan tenggene Pak Parno. Nggih. Menghibur dulur nanggungan Nanggungan desa Taunan. Nggih, alhamdulillah menika dereng ngantuk nggih Bu, Pak. Oh, Dereng, dereng. nggih. Piyayi mriki nu betah tirakat kok. Nggih, mengke dikenceng nggih. Nggih, no. Teko jam 10 esuk. Lah nggih. Iya. Jam 12. Wonten pamundutan. Nggih, niki sing duwete ayang-ayang ke sapa ya sing penak kene mriki? Sing ngandhap niki.
Oh, iki dulur lanang iki lho. Dulur lanang iki lho. Kuwi kok kon duet nguyuh ae kok guran kok. Oh, Mas Aska to. Aska, ayo Mas. Aska, monggo. Monggo, Mas Aska. Ndang sadhe irung sida lho. Ya, ayo langsung dadi ya Mas. Engko Aska ki ndang munggah. Ya. Ngopo dadak angsulan biasane lho. Oh ya. Ayo Mas Aska. Cantik jelita kok cangik jelita. Kaya cangik kaya. Nggih. Lajeng dalu Mbak Limbo Mbak Cangik. Lajeng dalu Mbak Ani. Iya, Juk. Piye kabarmu? Alhamdulillah sehat. Kuru-kuru waras, Mas. Amin. Nang kene dhewe apa karo bojomu? Nggih, beto cangklekan wau lho. Cangklekan ki kaya arit kok cangklekan. Yo, biasanya kan cangklekane dilebokne jero arit ngono kalau Mas. Oh, ya kulino ya. Sowan Pak Parno. Nggih. Sekalian Ibu, kajate tetakan utawi sunatan. Dongakne adine dhewe sing bar kitan apa, Nduk? Ha iki ngono. Semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada orang tua. Amin. Dados putra ingkang migunani. Amin. Yes berkah barokah wonten mawon nggih Pak. Amin. Matur suwun nggih Pak Parno pun nanggap kula sak rombongan Pak Dalang. Binjing maling nggih ampun kapok. Ini Pak ini. Dalem. Pak ini. Dalem. Kuwi mau kan doamu kanggo Mas Ihsan Ahmad Muzaki kan nek bar sunat kan dadi anak yang berbakti. Nggih. Ya betul. Sing nyaron lek kurang berbakti ketake kudu disunatin neh berarti iki. Sik Pak. Wong mboten disunatne pun cuwilik mungkin disunati malih yo mundes. Aja omong-omong. Aja omong-omong cilik. Sik, tekku dhewe ya, Mas. Kowe iki aja omong-omong cilik ngono lho, Nduk Ani. Pripun? Ijolno. Walah Mas wong arep tak ijolne kok kan tombok. Wis ora apa-apa tak ijoli suprake bundar pajeke. Iya. Lagunya apa, Mbak Ani? Mboten wonten panyunan iki. Dereng oke mau apa mau? Hujan ningsih wonten. Hujan ningsih wonten terus apa neh mau ya? Lali aku. Joko Tuwa. Joko Tuwa, iya. Ya nggih iki slendrokne riyen Mas nggih. Slendrok gerak Tulung Agung menika. Ya, iki mumpung mriki niki pandemen tayub sedaya Mas. Ya. Niki nggih Joko Tuwa. Enekno blimbing kuwi. Kowe iki ya ngawur rek kowe iki jan. Aku ki yo gumun kok ya kan Joko Tuwa. Joko Tuwa spesialise Ilham Wagimen kok. Ham. Nyanyi dhewe Ham. Aku. Moga-moga. Prawan tuwa apa Joko Tuwa semon manut. Boleh. Pokoke sing nganggo tuwa-tuwonan kuwi lho. Joko melarat nggih kena Mas. Heeh. Joko Tuwa Ilham nyanyi. Maka ngundak kur nyanyi dhek nyanyine sok nek wis ngiringi Pak Ingruat kok. Apa lali janjine malah yo penak. Oke. Oke, lali janjine Mas ya. Oke. Dene gayeng. Nah, keyboardnya ya masuk kok ya. Oh, keyboard yo budal. Makanya nang gone kerawitan yo jos. Monggo Bu. Monggo. Harimau. Mas. The Lion. Roar. Gareng. Wonten dawuh. Lelipur diteruske nggon goro-goro. Dawuh. Mawon ana tupe lakon ana tutuke ya Mas. Nggih, Pak. Dilakoni nggon gagalan sik 30 menit terus goro-goro meneh klasikan. Dawuh. Mergo campur sarine wis gondur engko nggon goro-goro ki full klasikan, Cok. Full gamelan sing mat-matan ngono lho. Nek kene iki kudu disuguhi sing mat-mat. Dadi kabeh ki iso ngrasake kanthi kepenak. Nyuguhi sing enom ya ngladeni para pepunden sing wis lalu yuswa. Aja nganti kedelarung gone hura-hura nganti lali marang indahing kabudayan Jawa. Nduk, apa mak? Sinuwun wis manjing sanggar pamelengan katone ngobong dupa ayo nderek nduk. Ayo mak tak derekake. Kandhane kang sekar gaduh